Jagung kita sudah ledung-ledung, guys. Nih. Ada yang putan. Semoga tidak ngerembet. Ini, guys. Seluman selamat. Nah, iki tak koak, guys. Ini malah carry, guys. Sing sore gak koak. Mending. Guys, hubungi sik, guys. Bismillah. Karo ndelok suket. Iki. Adat super. Oh, wes tukul, guys. Adat super. Iki wes tunas iki. Iki adat super, guys. Iki rencana iki sak rono ki tak tanduri suket adat super, guys. Sak larek tak wae 3 batang. Panjang batang 80 cm. Yes. Mas buat tanduri adat super engko malah gunggon tikus. Yes. Ora tanduri ya gunggon tikus, guys, nek wayah ting gunggon. Lah iki sing adat biasa. Stukul. Sampeyan nek ngrabuk tak elok nang ngrabuk menawa nek gelem ndang lemu. Yes, gini guys, kondisinya, guys. Jagungnya alhamdulillah. Baterai lemu ya lemu. Sore cik lumayan resik. Ya dadi areng jelebrik iki. Sampeyan tak rabuk benda lemu. Iki, guys, enak jatine nguyup-yup, guys. Sawet iki wis gak te openi karo perhutani iki. Keren kok. Iki jane tipe tikus, guys. Telone, guys. Isi tipean tikus telone, telo kacar. Telo kacaran. Nah, iki lubang-lubang tikus, guys. Iki rong enek suket adate ya panggah tinggoni niki. Lah sapa ngerti nek standar suket adat. Wis gak gelem ngrongi niki. Ngaleh.